Entek sing tak omongi diinane kae. Iki tak kukus. Iki mengurung cetik geni dadi tak kukus nang kompor. Aku lek ngukus entek ora usah tak onceki. Sak kulit-kulite engko lek ngonceki lek karo mangan. Enake adang kelemani ngono kuwi. Yo, adang kelemani enake dikukus sak kulite. Lek ngonceki karo mangan kecuali telo sepe utawa basa Indonesiane singkong. Ngono kae lagi dionceki. Tapi lek sejenis entek, sejenis apa nek kuwi mbili, ngono kuwi waluh, ngono kuwi aku lek ngukus enak gawe sak kulite utawa enek-enek telo rambak ngono kae wis sak kulite. Enak lek ngono kuwi.